Kalilana kula pambiwur kepareng hamiwiti hang lekasi menggah rumpakaning gelaring tata cara dhaupipun sangat mojo temanten sarimpit nuringgih Roro Ayu Risma Kurniawati ingkang sampun kepareng jinatu krama kaliyan Bagus Yasindu Wira Kusuma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala ali Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbis shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amma ba'd. Nggih minangka kangge hanyareng lumampahipun pambiwara maosaken lampah-lampah tata cara pahargyan nyuwun gunganipun dumateng para kadang campur sari restu laras mugia kepareng hanatap ladrang santi mulya laras pelok pathet nenem sumangga. Rahayu Rahayu niskala nona inggih awit sih wiloso berkah paringipun Gusti Kang Maha Asih. Mugi tansah kajiwa kasalira saha kasandang dumateng panjenengan sedaya waraden warata sagung dumadi nuwun kula nuwun. Kunjo dumateng para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang habek dharma saha luhuring budhe ingkang pantos pirundhih. Dumateng madyaning para tamu kakung miwah putri ingkang winanto ing karahayon. Oke kunjo dumateng keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Eko Hartoto Dalasan, Ibu Dwi Yuni Astuti miwah para kadang wandawa sana kadang ingkang tuhu bagya mulya. Tan kantun dumateng kadang Kloreda Muda Tumaruna ingkang tansah tinangsulan talining kekadangan ingkang pantos kinasih tampi sedaya suka pangalembana. Nggih wonten madyaning suka Walimatul Urus dhaupipun sangat mojo temanten sarimbit. Kula prataba miwah mastuti keparingipun Bapa bejo sekalian sinario hambuka wiwaraning suka awanganing wicara duaraning kandha jejaring pambiwara kepareng badhe ngaturaken urut rencening tata cara pahargyan wonten ing rikalahan siang menika. Nggih wonten ing ari ingkang piniji Surya Warsa ingkang jinangka katiti mangsa dinten Sabtu Pon Surya kaping 17 wulanipun Desember warsa 2019
Bapa Bejo sekalian keparengan tepi darmaning asepuh Mahargya Suta Hamiwaha Siwi Siwi kinasih retnaning Ayu Risma Kurniawati ingkang sampun kepareng jinatu krama kalian Bagus Yasindo Wirakusuma jalutanaya saking panjenenganipun Bapa Eko Hartoto Dalasan Ibu Dwi Yuni Astuti ingkang pidalem saking laladan Perum Klewer Indah RT kalih welas RUW Gangsal Karang Duren Sawit wewengkon Boyolali tersenyum denenge saderengipun pambiwara kepareng ngaturaken urut-urut cening tata cara pahargyan kalangkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya mugi wonten keparingipun kula dherekaken lan kula nderek bilih kita tan kendatan sah mujiaken naos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi lafaz alhamdulillahirabbil alamin awit paringipun nugroho saha paringipun nikmat rahmat hidayah sarta inayahipun ingkang sedaya kala wau sampun kasalira dumateng panjenengan sedaya lumeberipun dumateng Bapa Bejo Dalasan para keluarga sagunging para tamu munggah rantapaning tata cara pahargyan dawuhipun sangat mojo temanten sarimbit kapurwakan kanthi mijiling sangat mojo temanten putri saking Bali Mayang Arum tuwunten kalenggahaken wonten ing sasana rinengga lampahing tata cara ingkang salajengipun inggih menika hangacaring rawuhipun Serat Mojo temanten kakung mijil saking Panti Palerman nggih lampahing tata cara ingkang salajengipun inggih menika atur pasrah panampining sangat mojo temanten kakung mewah atur pasrah panampining Sarat Sarana minangka jejangkepaning palakrama paripurna lampahing tata cara pasrah saha panampi tumunten temanten sarimbit kapanggihaken miturut adat Owidi Owidone kang tasil mampah wonten ing padukuhan Borongan Girirata Ngemplak Boyolali paripurna tumunten sangat mojo temanten sarimbit binayong tumuju sasana wisuda tama kepareng hangacarani lampahing tata cara adat kerobongan kalajengaken lampahing tata cara pangabekten utawi sungkeman raju lampahing tata cara ingkang salajengipun inggih menika atur pambagyareja Juwana minggahipun atur panuwun saking keluarga ingkang hamengkugati paripurna lampahing tata cara ingkang salajengipun inggih menika bibaran pengara paripurnaning lampahing tata cara pahargyan samangke bilih sangat mojo temanten sarimbit saha tiyang sepuh ingkang samiya bebesanan sampun kalingsiraken saking sasana rinengga mapan wonten sak ngajenging korining pahargyan sagunging para tamu mangkaten urut-urut janing tata cara pahargyan pam dawuhipun sangat mojo temanten sarimbit ingkang kawengku dening Bapa Bejo ingkang sampun rancang rinakit dening para keluarga, para klungsa, saha para getarma. Mugi para ngantos usaran pesamangkitan sapanggih wilujeng nirkala nir ing sambikala. Kula minangka pambiwara ngaturaken wilujeng lelenggahan. Wilujeng pepanggihan sinatan hamir sari saha hamidhalang atur lipur saking paguyuban campur sari restu laras nuwun matur nuwun.
ngenira sang Dyah ayu lampah ira alon kinarobok padayayu warara nira solaira wingit lero ito tari tumron oh lir ito tari tumron sagunging para tamu